kongsi pacai. Sugeng dalu cere, pacak kampung nyopo di kamane pengi iki. Karo berita-berita poso Surabayaan. Sing kasil di kelompok nakru CTV, teko pirang-pirang daerah ndok Jawa Timur. Aku Neng Caca. Aku Neng Sika Tere iki lo pojok kampung pengi iki. Salah siji perantian lapas Lowok Waru kelas siji Kutha Malang diweruhi gak duwe nyawa ambek keadaane kendat. Petugas gabungan teko Satpol PP Kutha Kediri mbarek Polsek Kutha Kediri nglakoni operasi nang kos-kosan mbarek hotel. Warga royoan tum-tuman angpo nang kelenteng Pak Ki Pyo Tian Siang Ti nang Dalan Jagalan Surabaya. Pojok kampung cendelone arek Surabaya, Britani, wong Jawa Timur. Pojok kampung nang dino Imlek iki dikaiti mbarek berita perkara upayane Kejaksaan Tinggi Jawa Timur ngelino tahanane terdakwa Ahmad Dhani nang Surabaya akhire disetujoni Pengadilan Tinggi Jakarta. Samarine ento ijen toko PT iki kejati-jati mapenggawa musisi Ahmad Dhani nang Surabaya rebo meneh. Matune ijen teko Pengadilan Tinggi iki diomongno mbare asisten pidana umum utawa Aspidum Kejati Jatim Asep Mariono pas ditelepon Selasa sore wingi. Jare wong lanang teko Sunda iki, ijen teko PT iki metu Senin sore wingi. Mbare metune ijen teko PT iku artine Kejati Jatim garek ngurus ijen teko Lapas Cipinang kenggawa musisi Ahmad Dhani nang Surabaya. Asep Muryono ngomong rencanane pihake ape nggawa Ahmad Dhani nang Surabaya dino Rebo tanggal 6 Februari 2019 utawa sedino pas ape disidang nang Pengadilan Negeri Surabaya. Samarine teko nang Surabaya bojone Mulan Jamela iki ape ditahan nang Rutan Kelas 1A Surabaya nang Medaeng Sidoarjo. Kaya diuruhi berkas perkara Ahmad Dhani iki dinyatakno jangkep utawa P-Selikur mare Kejati Jatim tanggal 3 Januari iko. Maringono penyidik Polda Jatim nyerahno Ahmad Dhani mare berkase nang Kejari Surabaya pas limpahan tahap loro tanggal 17 Januari iko. Bojone Mulan Jamela iki ditetepno dadi tersangka koro-koro omongan idiot sing diomono nang vloge Ahmad Dhani pas aksi tagar 2019 ganti presiden nang Surabaya pirang-pirang dino kepungkur. Fakhrul Rozi, JTV. Perkoroe Wali Kutha Blitar nonaktif Saman Hudi Anwar tibae durung mari. Jaksa teko Komisi Pemberantasan Korupsi utawa KPK ngejokno banding nang putusan 5 tahun dibui nang Pengadilan Tipikor Surabaya Sidoarjo seminggu kepungkur. Ana gugatan banding teko jaksa KPK iki diomongno mbarek Humas Pengadilan Tipikor Surabaya Lufsiana. Lufsiana ngomong KPK ngejokno banding polahe KPK biji, hukuman 5 tahun dipui ke Saman Hudi Anwar ke entengen. Saliyane iku faktor liyane sing garano KPK ngejokno banding polahe hakim wis ngilangno hukuman duit sing genti 5 miliar 100 juta repes. Kaya diruhi Saman Hudi Anwar difonis 5 tahun dipui teko perkara operasi cekel tangan KPK. Nang operasi iku ditemokno duit 1,5 miliar sing disita KPK. Hakim akhirnya nyatakno Saman Hudi Anwar kebukten salah nompo duit sogoan teko rong proyek nang Kutha Blitar. Yaiku proyek bangun SMP Negeri 3 Kutha Blitar merek renovasi Stadion Supriyadi. Saliyane hukuman awak, Wali Kutha Blitar nonaktif iki yo ditibani hukuman denda 500 juta repes. Nek denda gak dibayar, hukumane Saman Hudi ditambah petangulan dibui. Hakim Pengadilan Tipikor yoni pakno putusan jabut hak politike Saman Hudi sak suwene 5 tahun. Fakhrul Rozi, JTV. Terek nanggepi isu sing nyebar nang media sosial perkara perlakuan khusus nang artis Vanessa Angel, Kapolda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan akhirnya nyerengkal kabar iku. Kapolda Jatim nyatakno nek artis sing dadi tersangka prostitusi online iki diperlakukno podo karo tahanan liyane.
Nanggepi kabar nang media sosial kaitane perlakuan khusus nang artis Vanessa Angel, Polda Jatim akhirnya nyangkal kabar iku. Sangkalan iku disampaikno langsung ka Polda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan nang ngarep awak media awan mau. Kapolda Jatim nyatakno nek pihake merlakono tersangka kasus prostitusi online iku podo karo tahanan wedok liyane. Kaya sing diberitakno sadurunge tersangka Vanessa Angel sempat ngalami syok barek loro samaria resmi ditahan barek Polda Jatim. Tapi mergo loro iku tersangka Vanessa akhire digowo barek diramut nang rumah sakit Bayangkara Polda Jatim sak suwene petang dino. Samaria kondisinya mulai api, tersangka Vanessa Angel dipalekno nang tahanan wedok, barek diperlakono podo karo tahanan liyane. Tersangka Vanessa Angel iki dijerat pasal 17 ayat 1 Undang-Undang Informasi, barek transaksi elektronik utawa ITE, sing inciman hukumane penjara dukure 5 tahun. Yusmana Windarto, CTV. Sajuke dino Senin wingi tersangka Vanessa Angel wis dipindahno nang sel tahanan di Treskrim Suspolda Jatim. Samaria diramut nang rumah sakit Bayangkara polahe loro. Lah podo karo surat penangguhan penahanan Vanessa sing dicokno kuasa hukume, tim penyidik di Treskrim Suspolda Jatim sing ape ngonokno kajian. Samaria potang dino diramut nang rumah sakit Bayangkara polahe loro mah, tersangka Vanessa akhire dipindahno nang sel tahanan di Treskrim Suspolda Jatim. Ditahane Vanessa iki samaria kasil diagnosa dokter nyatakno nek kondisi Vanessa wis sehat. Barek pirang-pirang alasan pihak kuasa hukum tersangka Vanessa Angel langsung ngirimno surat penangguhan penahanan. Sesuai surat sing dicono iku, tim penyidik Subdit 5 Cybercrime Polda Jatim CAP ngonokno kajian. Lah kajian iku dilakokno kanggo mertimbangno antarane tersangka mbaleni maneh kelakuane ngilangno barang bukti barek gak kooperatif. Jare Kombes Pol Frans Barung Mangera Kabit Humas Polda Jatim, barek pertimbangan iku kabeh keputusan kaitane surat penangguhan penahanan nang tersangka Vanessa Angel ono ndok tangani pihak penyidik. Yusmana Windarto, CTV. Sauntara iku podo ambek data digital forensik di Treskrim Suspolda Jatim nyeluk 8 saksi artis barek model menimben. Walu artis iki ape teko kenjang kepi berkas acara periksaan perkara balon online utawa prostitusi online sing ngatutno artis. Bariri. Gaya ngembangno selidikan perkara balon online artis sing ngatutno puluhan artis mbare atusan model, penyidik Subdit 5 Cybercrime di Treskrim Suspolda Jatim nyeluk 8 artis mbare model. Diceluke para artis menimben iki kaya njangkepi berkas acara periksaan perkara balon online. 8 artis mbare model iku antarane inisiale SR, GN, CSA, EVL, RP, MS, EP alias HKK, barek DWS alias DP. Kapolda Jatim Irjen Pol Luki Hermawan jelentrekno, podo ambek surat celukan iku, wong-wong iku ape diperiksa dadi seksi tanggal 7 Februari 2019. Celukan nang artis, presenter, barek model iki podo ambek data digital forensik teko papa tersangka germo utawa mucikari sing ditahan ambek PHE. Sampai saiki penyidik di Treskrim Suspolda Jatim lagi mriksa telu artis barek model Fathia Ginanjasari, Aldi Rajena, barek Riri Febrianti sing dipedhe ono kaitane nang jaringan balon online artis. Yusmana Windarto, CTV. Dibedak supire ngantuk salah sijine prauto diesel mlaku oling terus ngantem prauto trailer teko arah papakan. Konco papat sing siji banji timbangan ditelat enten ono critane mari iki. Awakmu nggo
koyo akeh. Ojo galgalan di dalan. Anu ya mesti gak enak awak aku greges, masuk angin koyo iki. Masuk angin. Ya ngombe herbangin. Nek aku masuk angin, ya herbangin ning sing ngelung aku. Rasa jaene nyus, angine langsung cus. Wah, bener cak sodik awakku seger maneh. Masuk angin, ya herbangin. Ojo lali rek. Entrostop anak? Bila diare, minum Entrostop anak. Dengan bahan herbal, bantu kurangi frekuensi diare. Stop diare dengan Entrostop. Jane dibedak supir ngantuk, salah sijine prauto diesel mlaku oleng terus ngantem prauto trailer teko arah Papakan. Tabrakan iki kedadenan jalur pantura tepake nang Kecamatan Panarukan, Situbondo. Tabrakan adura iki nggarakno bodine loro prauto iku riyek. Masih kecepet bodine prauto, tapi loro supire prauto gak sampe jatuh nemen. Yang ini iki keadaane prauto diesel trailer sak marine tabrakan lalu lintas nang jalur pantura tepake nang Teso Kilensari Kecamatan Panarukan. Goro-goro adurai iku, loro bodine prauto riyek nang dase. Banteri tabrakan garano bodine loro prauto iku nutup separuh embong pantura Situbondo. Batangi loro prauto iku garano lalu lintas kesandet sampai kepeksa dilakokno mbuka tutup dalan. Tabrakan iki kaitane pas prauto diesel plat nomor DK00000 wiki sing disupiri Yoman warga Jembrana Bali mlaku teko kulon Apingetan. Sampai nanggon kedatean sadurunge tabrakan, prauto iku oleng marek mangan separuh marka embong nang arah Papakan. Galet suwe mecungul prauto trailer plat nomor W06118UB sing disupiri Sri Haryanto warga Metiun teko arah Papakan sing mlaku kalem. Prauto diesel sing oleng bare dibedhek ngantuk, dadine langsung ngantem prauto iku teko arah Papakan. Untunge kedadean tabrakan iki gak sampe mangan korban nyawa. Mas yo sempat kecepet bodine montor, Sri Haryanto jatuh bengep nang sikil lorone. Sauntara Yoman mek jatuh suwek nang sikil tengene. Kedadean tabrakan nang jalur pantura iki wis ditandangi ambek unit laka lantas Polres Situbondo. Andi Nurholis, CTV. Salah sijine perantean lapas Lawak Waru kelas siji kutha Malang dierui kak duwe nyawa mbarek kaadaane kendat nang kamar nomor 12 blok 16. Korban nekat kendat dibedhek polahe stres. Korban difonis hukuman 7 tahun dibuyi ambek Pengadilan Negeri Kutha Blitar nang perkara lindungan arek cilik. Abdul Mutalib, 29 tahun, warga Kecamatan Tiris, Kabupaten Probolinggo, diruhi mati mbarek keadaane kendat nang kamar nomor 12 blok 16 Lapas Lawak Waru Kutha Malang. Jare Kepala Keamanan Lapas Lawak Waru Malang, Giono, korban diruhi kendat mbarek gawe kain kemul, kira-kira jam 2 awan. Sakurunge pengawas blok nglakokno priksaan nang kamare korban karo nyeluk jenengi korban teko njaba sel. Celukan iku sempat dijawab korban. Tapi kira-kira jam 2 awan jatah sego bungkus kae mangan awan korban gak dijopo. Samarene dicek korban wis gak duwe nyawa marek keadaan ning gantung. Abdul Mutalib difonis hukuman 7 tahun barek Pengadilan Negeri Kutha Blitar barek ngenggoni Lapas Lawak Waru ke tanggal 20 Juni 2017 nang perkara lindungan anak. Sakurunge korban manggon barek perantian liane nang blok 16. Tapi polahe stres barek dikuatirno bebayani perantian liane, korban dipindah nang blok 12 kamar 16. Dokter Lapas M. Adib benerno nek korban asli mate, polahe mung kasih awake dhewe mbarek cara kendat. Sakurunge korban sempat diramut 10 dino mbarek kasil diagnosa gelek deg-degan, mbarek angel turu karo gampang nelongso. Ke tanggal 31 Januari, korban dilebokno maneh nang blok.
Samarine diidentifikasi polisi teko Polres Malang Kutho. Korban dievakuasi barek langsung diployono nang kamar mayit Rumah Sakit Saiful Anwar Kutho Malang gawe diotopsi. Rohim Alfarizi, CTV. Dibeda akibat depresi, sak marini ngenteni nang rumah sakit pirang-pirang dino, salah si Jimbok Ndewor asal Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang, ditemono ngeletak nang rung sepanci de Stadion Kanjuruan Kepanjen. Mbok Ndewor iki sak durungnya direpotno ilang pihak keluarga yang sak suwene telung dino. Maune warga sing nemono ngiro, ne wong wedok iku wis mate. Tapi pas dievakuasi petugas njeketek cuma semaput. Video amatir iki duduk no, pas warga nemok nombok Ndewor ngeletak nang rung sepanci de Stadion Kanjuruhan, Kepanjen, Kabupaten Malang, sing dikira wis mate. Temuan iki langsung direpotno warga nang Polsek Kepanjen. Petugas yang teko nang TKP bareng petugas BPBD Kabupaten Malang, ake-ake ngevakuasi korban. Lapas dievakuasi iku dieruhi, nek wong wedok iki cuma semaput. Barek petugas langsung digawa nang RSUD Kanjuruhan Malang gawe dirawat medis. Korban iki dieruhi jenenge Auntami, 45 tahun, warga Desa Sumber Suko, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang. Sing sadurunge direpotno ilang Barek Musari, bojoe, nang Polsek Kepanjen. Barek ditemoknoe korban iki petugas langsung nelpon pihak keluargae. Jare Kanit Reskrim Polsek Kepanjen Ibtu Supriyadi teko keterangane keluargane korban, Auntami anjen gak kerasan pas ono nang rumah sakit, gawe ngancani wong tuane sing loro. Dibedhek mergo depresi, korban akhirnya nekat mulih wayah bengi. Tapi polahe bingung, korban mubeng-mubeng sampai akhirnya ditemokno warga semaput nang rung sepan. Khairul Anwar, CTV. Wes melbu dino kepapat, Basarnas melakukan telaan wong sing kelelep barek keseret banjir bandang. Sampai saiki korban sik durung ditemokno, lasa untara iku Basarnas sik ngelakono telaan nang waduk Pacang. Salah sijine wong lanang jenengi Ngawatini, 52 tahun, sing dikabarno ilang petang dino kepungkur, polahe keseret banjir bandang nang Kecamatan Gondang, Kabupaten Bojonegoro, sampai saiki durung ditemokno. Sauntara iku Basarnas barek BPBD Bojonegoro sik nyacak nelei nang waduk Pacal nang Kecamatan Temayang barek Nangkali. Koyok diruhi Watini kelelep polahe nekat nyebrang kali. Samarine telek kayu gawe obong-obong. Kasile Watini keseret derese banyu kali sing banjir. Koro-koro udan terus pas kepingin mulih nang omahe. Sauntara iku Basarnas ngedum telung tim gawe nyisir kali Gondang. Barek siji waduk Pacal Kecamatan Temayang. Sampai saiki telean kawitan kedadean, sampai dino kepapat samarine kedadean korban sik durung ditemokno. Afrizal Ilmi, CTV. Terek mudale debit banyu kali loro nang Kabupaten Pasuruan garakno atusan omai warga sing nyebar nang pitung desa kerendem banjir sing dhuwure sampai sak meter. Kenjakane onoe kurangi stok panganan gawe korban banjir, pihak BPBD langsung ngirim panganan siap soko nang kabeh warga korban banjir. Koro-koro mudale kali loro nang Kabupaten Pasuruan sing liwat kampunge warga, yaiku Kali Rejoso Mbarek Kali Winong, kira-kira 600 luwe omahe wong sing nyebar nang petung deso kerendem banjir, sing dhuwure sampe sak meter. Petung deso sing kebanjiran iku antarane deso Kedawung Kulon, Mbarek Kedawung Wetan, nang Kecamatan Grati, Mbarek Deso Lebak, Deso Prodong, Deso Bandaran, Deso Winongan Lor, Barek Winongan Kidul, sing ono nang Kecamatan Winongan. Banjir paling nemen kedadean nang Deso Kedawung Kulon, Kecamatan Grati, kedadean ketino Sloso isu utuk-utuk barek sampe saiki sik durung sat. Santoro dhuwure banyu nang kampunge warga Deso Kedawung sik sampe 70 senti. Sauntara iku Lurah Deso Kedawung Kulon Sugiyarto ngomong, banjir sing kedadeane ket dino Sloso isuk utuk-utuk iki. Garana atusan omahe warga nang Kedawung Kulon sing kerendem banjir sampai sak meter.
Sampai saiki PPPD mulai ngirim no ewangan panganan cepak suku rupo mie instan nang kabeh warga sing kena dampak banjir. Liwat wakile pihak-pihak deso, engkoe panganan iku ape didistribusi no nang warga korban banjir. Abdul Majid, JTV. Mayete korban pedilane kelompok kriminal nggawa senjata nang Papua isu utuk-utuk mau teko nang omahe Ndok Probolinggo. Nganggo sarung kecantol paku ben tambah srawung tenono awak dhewe sing ayu-ayu. Selamat dan sukses atas dilantiknya wali kota baru. Mudah-mudahan bisa mengemban amanah dengan baik. Semoga kota Probolinggo semakin berkemajuan dan berkeadilan. Keberagaman dan kerukunan tetap terjaga. Semoga kerukunan dan toleransi antar umat beragama selalu terjaga. Ojo galak-galak di dalan. Anu ya Gusti, kaya awak aku greges, masuk angin koyo iki. Masuk angin. Yo ngombe herbangin. Nek aku masuk angin, yo herbangin ning sing ngelung aku. Rasa jaene nyus, angine langsung cus. Wah, bener cak Sodik awakku seger maneh. Masuk angin, yo herbangin. Ojo lali rek. Petugas gabungan teko Satpol PP Kutha Kediri mbarek Polsek Kutha Kediri awan mau nglakono operasi nanggon kos-kosan bare hotel kang nyitak kondisi mapak dino Valentine tanggal 14 Februari ngarep. Yo ngene iki pasangan wong gendaan sing kecakup operasi gabungan Satpol PP Kutha Kediri mbarek Polsek Kutha Kediri. Petugas gabungan nyisir nggon kos-kosan sing ana nang wilayah Ngasinan Rejo Mulyo Kutha Kediri. Pas petugas gabungan ana nang salah siji nggon kos-kosan entuk pasangan wong siji duduk sak bojo. Mari ngono nang salah siji warung ya ana arek sekolah telu sing bolos. Sakliyane iku polisi yo ngilingno nang wong sing duwe nggon kos-kosan sing durung ngurus izin. Petugas yo ngilingno nang wong sing duwe kos-kosan cek gak mindah tangane kamar kos nang wong liya. Iki polahe dibedhek akeh kamar kos sing disewakno sak jaman. Mari ngono polisi nerusno operasi nang Hotel Crown sing ana nang Dalan Mayor Bismo Kutha Kediri. Nanggon kono petugas gabungan yo ngonangi sak pasang wong gendaan duduk sak bojo. Kasih terantip Satpol PP Kutha Kediri Agus Wiratmono ngomong, kegiatan operasi gabungan iki kang nglakokno cipta kondisi mapak dino Valentine tanggal 14 Februari ngarep. Wong-wong sing kejaring iku langsung digawa nang kantor Satpol PP Kutha Kediri gawe didata mbarek dibina. Karepe teko binaan iki dikarepno ceke nang dino liya wong-wong iku gak ape mbaleni kelakuane maneh. Ungguli Cahyono, Penny Kurniawan, CTV. Mayite korban pedilane kelompok kriminal nggawa senjata nang Papua. Isu utuk-utuk mau teko nang omahe Ndok Deso Kramat Agung Kabupaten Probolinggo. Tangisan kuru-kuru pecah pas korban didokno teko ambulan. Total wis welasan warga Probolinggo dadi korban kasare kelompok kriminal nggawa senjata nang Papua. Hawa susah ngemuli omai almarhum Sugeng Effendi 30 tahun, korban brutale kelompok kriminal nggawa senjata nang Papua sing tega medil korban sampai mate. Tekone mayite warga Desa Kramat Agung Kecamatan Bantaran Kabupaten Probolinggo iki langsung dipapak tangisan geru-gerune keluarga korban. Ah!
Keluarga korban gak percaya nek salah sijine anggota keluarga sing nyambut gawe nang Papua kudu moleh gak duwe nyawa sakmarine gulune ketembus peluru pelaku. Teko nang omahe mayite korban kebungkus peti mate. Jari Alfian saksi moto nanggon ketatean, wektu iku bedilan nang awake sik turu nang bin. Sauntara korban sugeng lungguh nang kursi sing gone tepak nang dukure kios. Latiluk mari ngono ujug-ujug ana uwong sing mlaku teko, barek langsung bedil gawe senjata geni nang arahe korban. Kurang luwe ping pisan, korban sempat bengok sampai akhirnya njlungup. Sakmarine diteleni nang omahe, mayite korban digawa nang masjid kae disembayangi. Terus korban dikubur nang kuburan keluarga sing gak adoh teko omahe. Sauntara iku jare Buhori kanca pleke korban, korban klebu sosok sing api, seneng nulung padha pendatangi. Malah korban klebu wong sukses saksuwene kerja nang Papua. Kasil dadi tukang ojek isok digawe buka kios cilik-cilian. Sugeng Effendi klebu salah siji teko welasan warga Probolinggo sing dadi korban pedilan. Farid Falevi, JTV. Ngale nang berita perkara greges getih terek masyo greges getih nang Ponorogo wis ditetepno dadi kedadean luar biasa. Tapi sik tetep ae ana korban sing mate akibat DBD. Saiki arek umur 6 tahun sing kelangan nyawa akibat kena greges getih sing sadurunge wis dirampung nang rumah sakit sak suwene 3 dino. Suasana susah ketok nang omah keluarga Agung Sutopo mbare Uci Nur Fitriasari, warga Desa Josari, Kecamatan Cetis, Ponorogo. Pirang-pirang dulur mbare warga sik ketok ngelayat matee Meisa Anindia, anak ontang antingi Agung Sutopo karo Uci Nur Fitriasari. Arek wedok umur 6 tahun mbare sik lungo nduk bangku TKI ki kelangan nyowo. Samarie diramut nang rumah sakit swasta nduk Ponorogo akibat serangan greges getih. Wong tuane korban sampai saiki sik ketok syok. Koyo-koyoke gak percaya anak wedok kesayangane mate. Meisa Anindia iki korban mate akibat DBD ke-6. Samarie Bupati Ponorogo netepno DBD dadi kedadean luar biasa. Sauntara iku keluarga Meisa saiki cuma ngarepno tandangan nang loro greges getih luwih cepet barek gak mbulet. Saliyane iku pihak Pemkab yo dikarepno aktif ngonono semprotan lamu cek gak ono maneh korban akibat DBD. Heru Kuswanto, JTV. Jumlah pasien greges getih alias demam berdarah nang Jawa Timur terus mundhak. Sampai saiki wis ana 3686 pasien, 55 antarane kudu kelangan nyawa. Mas yo ngono Pemprov Jatim durung nyatakno DBD dadi kedadean luar biasa. Sampai saiki kecatet ana 3686 pasien greges getih sing nyebar nang pirang-pirang daerah nduk Jatim. Teko jumlah iku 55 wong antarane kelangan nyawa. Pasien demam berdarah paling akeh ana nang Kabupaten Kediri, Tulungagung, Blitar, Ponorogo, Barek, Bojonegoro. Kanggo upaya jaga-jaga Dinkes Jatim ngono-ono semprotan nang pirang-pirang daerah. Semprotan iki nggawe cairan kimia khusus sing iso mateni lamuk sampai endok-endoke. Jare Dr. Kohar Hari Santoso, Kepala Dinkes Jawa Timur, Masyo Provinsi Jatim kecatat paling akeh kasus demam berdarah nomor 5 sa-Indonesia, pihake dorong nyatakno iku kedadean luar biasa. Polae kasus ngreges getih iki dorong melbu syarat daerah sing nyatakno KLB, sesuai aturan sing ono, yaiku pengpindoe jumlah roto-roto teko ulan sak durungi. Atiko Hasan, JTV. Saliyane iku akeh pasien greges getih nggawa dampak nang penjaluan getih trombosit ngalami unda-undaan. Kaya sing kedadean nang PMI cabang Surabaya sing penjaluan getih trombosit munda sajeke Desember tahun wingi. Humas PMI Surabaya Triksi Hendria ngomong, penjaluan getih trombosit nang PMI Surabaya munda sajeke ulan Desember tahun wingi. Yaiku ana penjaluan 1500 kantong getih.
Maringono mundak maneh dadi 2600 kantong ketih ndok ulan Januari 2019 iki. Akeh penjaluan iku disebabno akeh pasien demam berdarah sing botono donor trombosit kanggo mbaleno kekebalan awake. Triksi nambahi kecatet stok ketih saben dinoe nang PMI Surabaya, rata-rata ana 300 kantong ketih trombosit. Saliyane Surabaya, kantong ketih trombosit iku yo dikirim nang pirang-pirang daerah sing butuhno, kaya Pangkalan, Sampang, Pamekasan, Barek Lamongan. Atiko Hasan, JTV. Gondewer nom nekat nyolong klambi arek cilik nang salah siji toko sing ono nang Dalan Brawijaya Kutha Mojokerto. Sego gule bumbune terasi ojo ngele teko kene beritane mari sing liwat iki. Di hari jadi Sidoarjo yang ke-160 kita perkokoh persatuan dan kesatuan untuk mewujudkan pesta demokrasi yang berkualitas, aman, dan berkeadilan. Dan untuk memeriahkan hari jadi ini, dilaksanakan pesta rakyat, ngontel bareng, dan hiburan rakyat. Saya berharap berpartisipasi serta mendukung kegiatan-kegiatan tersebut. Selamat dan sukses atas dilantiknya Wali Kota Baru. Mudah-mudahan bisa mengemban amanah dengan baik. Semoga Kota Probolinggo semakin berkemajuan dan berkeadilan. Keberagaman dan kerukunan tetap terjaga. Semoga kerukunan dan toleransi antar umat beragama selalu terjaga. Ratusan warga Teso Ploso Kecamatan Krembung Kabupaten Sidoarjo nggelar demo nang kantor Teso awan mau. Wong-wong iki protes kaitane dum-duman duit balen teko ngurus sertifikat masal utawa prona taun 2016 sing disita mbarek kejaksaan. Panitia prona dituding gak terang-terangan polahe saben wong sing ngurus wis mbayar 500.000 mbarek entuk duit balen 3.000 repes. Kasus pungli prona nang Teso Ploso, Kecamatan Krembung, Kabupaten Sidoarjo, tahun 2016, sik ninggal no masalah. Masya pengadilan tipikor wis moto salah mbareng jeblosno kepolo Teso Ploso nang penjara. Atusan warga Teso Ploso, Kecamatan Krembung, Sidoarjo, awan mau ngelorok kantor kepala Teso, ke nompo duit balen ngurus sertifikat prona tahun 2016, sing tau disita mbarek Kejaksaan Negeri Sidoarjo, akae 296 yuto repes. Warga protes polai duit sing dibalek mbarek panitia nang warga cuma 300.000 repes. Padahal warga disik mbayari 500.000 repes. Warga yang nganggep duit balen sing akeh 296 yuto nek didom jumlah wong sing ngurus sertifikat ana 780 wong. Kudune se ana karine 58 yuto repes. Polahe diprotes warga, panitia akhire ngendhek dhisik ngedom duit balen iku. Mujianto Primadi, JTV. Puluhan omah warga sing manggon nang sak dawuhe ril sepur ndok Kecamatan Prajurit Kulon Kutha Mojokerto kencem digusur kanggo mbangun double track sing rencanane ape digarap tahun iki. Sauntara rencana ana egusuran garana warga kuatir polahe durung duwe nggon ge ngiyup ambek durung entuk kepastian manggon nang rusunawa. Sanggang gae ana swidak luwe kepolo keluarga sing bangunan omahe ngadeg nang lahane PT Kereta Api Wilayah Daop 8 Surabaya, rencanane api digusur kanggo proyek mbangun double track sing dilakokno mbarek Direktorat Jenderal Kereta Api pertengahan tahun iki.
Rencana proyek bangun double track iku nggarakno warga sing manggon nang sakdone lahan PT KAI mulai ketar-ketir. Polai wong iki turung duwe pandangan ape manggon nanti. Saliyane iku warga iki yo turung itu kepastian manggone rusunawa. Jari Ahmad Zainuri, salah siji warga, sampai saiki dhek durung tau didata kanggo manggoni rusunawa mbarek Pemkot Mojokerto kaitane karo dampak gusuran. Saliyane Zainuri, seono atusan warga liyane sing nasibe padha. Sauntareku mbangun rusunawa awal tahun iki meh mari. Rusunawa iku duwe loteng papat ambek jumlah kamare ana 58. Tapi sampai saiki wong sing ngejono manggoni rusunawa iku wis ana 400 kepala keluarga. Rusunawa wae pemerintah iku dhewe ana nang Kecamatan Prajurit Kulon. Amiruddin Ilham, JTV. Mbok Dewor Nom nekat nyolong klambi arek cilik nang salah siji toko sing ana nang Dalan Brawijaya Kutha Mojokerto. Lah apa sih aksi Mbok Dewor iku kerekam kamera CCTV sing ana ndok njero ni toko. Aksi nyolong iki ketatian nang toko klambi arek cilik Nur Ilahi nang Dalan Brawijaya Kutha Mojokerto. Pas nglakono aksi ini, Mbok Dewor Nom iki melebu nang jero toko marek epok-epok milih klambi. Mari tolah-toleh kano pegawai toko, pelaku langsung nyolong klambi marek celono arek cilik sing dilebokno nang jero tas sing digawa. Mari ngono pelaku langsung metu teko toko. Yanto, salah siji pegawai toko ngaku, kedadean iku seminggu wingi. Maune pegawai toko curiga, polae pelaku melebu toko mbarek nggawa tas biasa. Tapi pas metu pelaku nggawa tas gede mbarek ono isine. Lah pas diuper pegawai toko, pelaku wis melayu nang arah Kutha Mojokerto. Akibat kedadean iki sing duwe toko torok sampai 400.000 repes. Sadurunge yo ana kedadean kaya ngono wis ping pindho nang toko iki. Lah pelakune padha mbok ndewore. Aminuddin Ham, CTV. Wong lanang budak narkoba sing mari nglakoni bancaan sabu mbarek kanca-kancane nang kos-kosan nduk dalan Fatima binti Maimun dicekel polisi. Tersangka ngaku nek sabu sing sedot bareng kancane iku kiriman teko Madura. Sidoran sabu-sabu nang wilayah Gresik iku gak ocol teko wilayah Madura sing saksuwene iki diruhi dadi enggon masuk sabu-sabu. Teko pirang-pirang daerah sing ono nang Gresik. Kaya ngakune Dedik Kurniawan alias Meek, warga Gresik Kutha sing dicekel anggota Polsek Duduk Sampean polae mari nyetet sabu barek konco-koncone. Sabu-sabu iku dituku teko Madura barek rego 3 yuta sak gram. Barang haram iku dientuki tersangka barek sistem ranjau. Tersangka gak kenal barek wong sing ngirim sabu-sabu iku. Barang iku mek dicopo nang salah siji ne enggon ndok pinggir embong sing wis dijanjeni. Samarene barang dicopo, duwe tersangka ditinggal nang enggon kono. Mari ngono duwe iku dicopo barek wong gak kenal. Pas dina Jumat wingi informasi teko masyarakat nang kos-kosan jalan Siti Fatima sering digaya acara nyabu. Dikembang arek-arek ternyata bener digrebek dina iku kecekel siji jenenge Dedi Kurniawan alias Meek. Waktu itu ya sedang istirahat tapi mari nyabu. Dewean barange dhewe informasi takoni arek-arek itu teko Madura. Tapi transaksinya gak langsung, jadi barang dijopok, duit ditinggal. Sampai saiki polisi sing nguber konco-koncone tersangka sing melok nyabu bareng. Polisi yo nilai wong sing masuk barang karom iku nang tersangka. Bare ono iku tatian iki artine nang Kabupaten Gresik sing akeh sindikat narkoba. Muhammad Amin, JTV. Edaran narkotika terus dipendelengi petugas Polres Malang derek kasile polisi Polsek Turen gabungan ambek booster Satreskrim Polres Malang kasil negep tukang edar sabu jaringan lapas Lowok Waru
nang wilayah Kecamatan Dampit sakmarine njupuk sabu teko bandare sing ono nang jero lapas. Lah teko tangane tersangka iki polisi nyita barang bukti sabu-sabu 6,5 gram. Mustaqim 39 tahun, Mbare Edi Santoso 36 tahun, keluruhi warga Desa Sri Mulyo, Kecamatan Dampit, Kabupaten Malang iki, diamano petugas gabungan Buser Satreskrim Polres Malang, Mbare anggota Reskrim Polsek Turen. Kawitane petugas kasil nekep Mustaqim sing dieruhi, mari nyetet sabu-sabu. Teko tangani Mustaqim iki, polisi nyita karini sabu 0,2 gram gawe barang bukti. Teko periksaan barek kembangan sing dilakoni petugas dieruhi nek barang setan iku asale teko SD. Perantean sing ono nang jero lapas Lawak Waru Malang. Saliyane iku petugas yo kasil nyekel Edi Santoso sing ketepaan mari njupuk sabu teko bandare nang lapas. Teko tangane Edi Santoso iki polisi nyita barang bukti sabu abote 6,5 gram. Jare Kanit Reskrim Polsek Turen Ibtu Hari Eko Utomo, teko omongane tersangka sabu-sabu iku didol maneh, mare paketan Supra sing regane 200.000 rupiah. Saiki petugas sek terus ngembangno perkara iki kanggo nyekel bandar gedene sing termasuk jaringan lapas. Kene nanggung jawabno kelakuane tersangka Mustaqim dijerat pasal 1-4, subsider 1-2 ayat 1. Sauntoro tersangka Edi kena pasal 1-4, subsider 1-2 ayat 2 Undang-Undang Nomor 35 tahun 2009, perkara narkotika sing incimen hukumane penjara paling pol 20 tahun. Khairul Anwar, CTV. Dum-duman angpau nang kelenteng Pak Kibyo Tian Siang Ti nang dalan Cakalan Surabaya awan mau melaku rame. Jambu mente dokol nang pinggir kali, ojo ke susungale beritane mari sing liwat iki. Di hari jadi Sidoarjo yang ke-160, kita perkokoh persatuan dan kesatuan untuk mewujudkan pesta demokrasi yang berkualitas, aman, dan berkeadilan. Dan untuk memeriahkan hari jadi ini, dilaksanakan pesta rakyat, ngontel bareng, dan hiburan rakyat. Saya berharap berpartisipasi serta mendukung kegiatan-kegiatan tersebut. Neng saiki nang berita perkara Imlek, tum-tuman angpau nang kelenteng Pak Kibyo Tian Siang Ti nang dalan Jagalan Surabaya, awan mau mlaku rame. Manfaatna momen taunan iki, puluhan arek cilik mbare wong ngemis nglompok gawe royoan angpau teko jamaah kelenteng Pak Kibyo. Yong ini iki keadaan latare kelenteng Pak Kibyo Tian Siang Ti nang dalan Jagalan Surabaya, awan mau. Goyok tahun-tahun sadurunge, latare kelenteng iki dibeki karo puluhan arek cilik mbarek wong ngemis sing ngenteni momen dum-duman angpo teko jemaah kelenteng kaya perayaan Imlek. Cek tertib, pirang-pirang polisi mbarek petugas keamanan kelenteng dicepakno gawe njogo momen royoan angpo. Koyok perayaan Imlek tahun sadurunge, royoan angpo iki ngono dadi momen sing dienteni karo puluhan arek cilik mbarek wong ngemis. Gawe ngoleh no angpo Imlek teko pirang-pirang jemaah kelenteng, wawo iku lilo ngenteni ke jam pitu isu. Masyo dipei karo puluhan arek cilik mbarek wong ngemis, jemaah ngaku gak kroso keganggu blas. Jarene tum-tuman angpo sakmarine sembayang iki karepe gaya ngetumno kesenengane pas perayaan Imlek. Yusmana Windarto, CTV. Momen Imlek dirayana uang-uang kaum minoritas keturunan Cina nang Pacitan. Akei gak luwe teko saya ketuang. Lama siok ke ati kelenteng, uang-uang iku seneng mapak tahun babi lemah iki. Momen Imlek iki teti ajang kumpul bareng keluarga. Tak
Tahun anyar Imlek dirayakno karo keturunan suku Tionghoa nang kabeh daerah sanegoro, gak kecuali nang Pacitan. Koyok sing dilakoni keluarga Kris Milia Natalia, warga Talan Ahmad Yani, Kelurahan Sidoharjo Pacitan iki. Mas yo gak atik kelenteng, wong-wong minoritas keturunan Cina iki pancet gelar tradisi sembayang gawe nyambut tahun anyar Imlek. Wong-wong iku maknai Imlek gawe syukur nang kabeh anugrah karo gawe ngrenung no maneh perjalanan urip sak taun iki. Ambek ritual khusus, wong-wong iku mesti nyempetno wektu kaya ngrenung no makna urip nang jero ndonga. Perayaan Imlek kaya keluarga iki sengaja gak digelar ambek hura-hura, tapi ndadekno Imlek dadi momen sing pas kaya kumpul bareng keluarga. Nang taun babi lemah, wong-wong iku njaluk dilimpahno berkah barek rezeki. Ndonga sing dipanjatno dadi motivasi ke mujudno impiane wong-wong iku gawe sak taun iki. Agung Prawoto, CTV. Saliyane iku perayaan Imlek yo ketok nang Bandara Internasional Juanda Surabaya, khususe dino iki nang Bandara Internasional Juanda Surabaya ngonono atraksi barongsai. Kelakuan lincang bare endele barongsai sing dimaino iku gawe seneng calon penumpang. Sing penumpang motor mulo pirang-pirang jurusan bare penumpang sing teko. Seje karo dino biasane nang Bandara Internasional Juanda Surabaya, isuk sampe awan iki mau kaya ngrayakno Imlek nang Bandara Internasional Juanda ngonono atraksi barongsai tepake nang tengah selasar Bandara Terminal Loro. Pirang-pirang atraksi dijalakno karo barongsai mulai teko nyabrangi kayu, ngadeg barek seke loro sampe megal-megol nggudo wong-wong calon penumpang sing ngenteni jamu mule montor mulu. Kelakuane barongsai iki diakoni isok nyenengno wong-wong calon penumpang sing ngaku lagi entuk jatah prei dino iki. Pirang-pirang wong nang bandara sing ngeterno keluargane nang Terminal Loro Bandara Juanda ngaku dee kroso seneng karo ono tontoan barongsai iki. Pirang-pirang atraksi barongsai nggawe dee ngumun karo kesenian khas masyarakat Tionghoa iki. Sauntaraku aksi koyo ngene ape terus dilakokno sak pentaun barek dadi daya taruhi dhewe kae wong nang bandara barek calon penumpang sing ape budal gawe transportasi montor mulu. Usro Indra, CTV. Jelas perayaan Imlek utawa tahun anyar Cina sing tiba dino iki jaluan duwe khususe pecahan 1000 repes ngelakoni lunjaan. Lah Mas yo lunjak, tapi warga gak perlu kuatir polai Bank Indonesia cabang Jember wis nyepakno stok duwe sing si aman. Momentum Imlek jaluan duwe pecahan 1000 clear abang nang Bank Indonesia Jember ngelunjak. Jaluan iku gawe kebutuhane angpau masyarakat sing rayano Imlek Selasa meni. Perkara iki dibenerno karo Hestu Wibowo, Kepala Bank Indonesia Cabang Jember, sing ngaku ono lunjakan jaluan duit pecahan 1000 repes clear abang masih gak signifikan. Dibedek jaluan duit iku gawe kebutuhane Imlek, gawe masyarakat sing rayano. Soale kelir abang nang duwe 1000 repesiku identik mare ikone warga Tionghoa, mare amplop angpau sing lambangno pejo-pejoan mare koncoan plek. Masyo gak nentukno piro nominal duwe 1000-an sing disebar nang masyarakat pas Imlek iki, tapi Kepala Bank Indonesia Jember ngomong bakal tetep ngeladeni jaluan iku, polae stok duwe pecahan 1000 repes nyukupi. Loket gawe jol duwe nang Bank Indonesia terus dibanjiri masyarakat sing ape ngijolno duwe pecahan 1000 repes, ket isu sampe sore. Bank Indonesia yo ngekei kebebasan nang masyarakat, cek gak ngijolno duwe nang Bank Indonesia to, tapi yo nang bank liyane. Feli Kosasi, JTV. Caneng duwe hobi ku biasa, tapi opo dadine nek duwe hobi sing bebayani, yaiku ngoleksi reptil kewan jenis ula wisa. Nang Desa Sanggran, Kebonagung Pacitan, arek nom iki rame dadi omongane wong polai hobine sing ekstrim iku. Pirang-pirang reptil sing dikoleksi klebu ula piton barek king cobra.
Yang ini iki blegere Yayan Adi Nugroho, arek nom teko Desa Sanggrahan Kebon Agung sing duwe hobi ekstrim utawa mbebayani. Arek nom umur 22 taun iki duwe hobi ngoleksi kewan reptil sing ana upase. Reptil sing biasane dikoleksi yaiku ula king cobra sing diweruhi upase isok mateni. Jarene dhewe duwe hobi ket 15 taun biyen. Wektu iku dhewe sik sekolah SD. Ambek bondo teko penggaweane Sukarni, bapake sing gelem telek ula gawe didol kanggo golek kaya kanggo keluarga. Malah sak suwene ngingu ula iki, gak jarang dhewe dicokot sampai jatuh. Tapi polahe wis biasa, cokotan iku kaya wis dadi panganan sak bendinone. Sampai saiki dhewe wis ngoleksi ula pitu. Loro antarane kobra Jawa, barek king kobra, barek limo ula piton, sanca, kembang liyane. Malah polahe ahli ngululutno ula, dhewe barek bapake gelek dijaluki tulung ambek warga Pacitan nek ana ula sing mlebu nang kampunge warga. Jare ula piton sing gedhe iku tau dicekel ambek bapake nang desa Worawari Kebon Agung sing dawane sampe 9 meter. Saliyane digawe koleksi, dhewe yo ngetol ula iku nang pirang-pirang kolektor ambek rego sing variasi, mulai teko 400.000 sampe 2.000.000 repis. Ditelok teko jenis barek dawane ula. Edwin Aji, CTV. Nek biasane kethek duwe ukuran gede, tapi kethek jenis katon top tamarin iki ukurane awake mek sak baje. Lalu cune maneh, kethek iki yo duwe model rambut sing nyeleneh, barek ulune alus kaya katun. Katon top tamarin utawa Saguinus oedipus kelebu kewan asli teko Amerika Kidul. Kewan iki akeh nyebar nang negara Kolombia. Nang alas ombo, kewan iki urip kelompokan. Biasa deh, saben kelompok akeh antarane 12-14 kethek. Polahe katon top tamarin kelebu kewan omnivora, kethek-kethek iki mangan buah kaya apel, lengkeng, barek gedang. Saliyane iku, kethek iki yo mangan ular Hong Kong barek jangkrik. Saliyane tadi kethek paling cilik nang dunyo sing abote kurang luwih mek 0,5 kilo, kewan iki yo duwe ulu sing alus. Ulu aluse iku dominan clear soklat barek ulu putih nang sakdone bathuk sampe gegere. Kethek iki duwe swara alus, barek kadang persis sempritan. Malah nek nurut penelitiane, kewan iki duwe 38 swara sing seje. Nek suarane krungu ngelengking dawa, artine nyeluk kanca-kancane gawe tondo ana bebaya. Katon top tamarin biasane nglairno antarane wulan April barek Juli sing periode metenge 4-5 wulan. Anak kethek sing lagi apik sinau mlaku sakmarine umur 2 minggu sampe 5 minggu. Barek sinau mangan wiwian sampe umur 4 minggu sampe 7 minggu. Anake kethek iki lagi iso ucul dhewe pas umur 10 minggu sampai 18 minggu, barek umur matengi 2 tahun. Sampai saiki, katon top tamarin kelebu primata nang dunyo sing paling keince muspro utawa punah. Ono kurang luwih 6.000 kethek sing sik sisa nang alas umbaran, khususe nang Kolombia. Ake-ake kethek iku muspro polae deforestasi. Nang Indonesia, kethek iki isok ditemoni nang Jawa Timur. Antarane nang Taman Safari Loro Prigen, akehe papat kethek, barek nang Batu Secret Suja Timpak Loro, akehe telu kethek. Rafli Firmansyah, CTV. Siji warga nang Jombang isok nyulap watu sing biasa digawe bangunan dadi perabot sing regane dhukur. Watu teko kali barek gunung iki disulap dadi wastafel barek patung sing dikirim nang Jawa kutho karo luar negeri. Tapi emane pas mongso rendeng kaya saiki pengrajin ngaku kangelan entuk bahan baku. Nang Dusun Seda, Desa Japanan Kecamatan Mojowarno, Jombang, pirang-pirang wong kerja terus mbelah watu-watu kali dadi kerajinan tangan. Watu ukuran gede iki dipecah bar diwujudno dadi patung Buddha ukuran gede. Tangan-tangan rekoso iki mahat watu dadi garis raine patung Buddha.
mulai teko moto, irung, sampai endas podo karo aslini. Sauntara gawe watu ukuran cilik digawe dadi prabot kaya wastafel gawe kebutuhane hotel mbare omah. Termasuk pirang-pirang lampu taman ya diproduksi karo pengrajin nang teso iki. Jere Yakub pengrajin ngomong, usahane iki wis dirintis sekitar taun 2015. Kaitane teko aksi nyaca-nyaca akhire iso dadi sumber rejeki uripe. Dhe'e tuku bahane teko wong ngepul watu, terus watu gunung iki diukir dadi karya sing duwe biji ekonomi. Gawe wastafel ukurane 100x50 cm, didol mulai rego 150.000 sampai 180.000 repis. Gawe patung tergantung ukuran barek ruwete. Kasil karya warga iki kame dirasakno warga Jombang, tapi yo dimanfaatno warga nang Bali, Jawa Tengah, sampai Singapura. Lewat jasa eksportir, barang produksi ini wis akeh di pasar nang Mojonegoro. Emane nang mongso rendang iki, pihake kangelan untuk watu gunung. Pirang-pirang wong pengepul ngaku kangelan untuk watu nang tengah mongso rendang sing duwe potensi bencana nang daerah pegunungan iku. Saiful Mualimin, JTV. Caning Persebaya Surabaya akhirnya resmi mastekno ngontrak pemain asing striker jebolane Glasgow Celtic Amido Balde. Lapangan voli matrase kuning, CE Kak Keri antenana awak dhewe yo Cak Ning. Di hari jadi Sidoarjo yang ke-160, kita perkokoh persatuan dan kesatuan untuk mewujudkan pesta demokrasi yang berkualitas, aman, dan berkeadilan. Dan untuk memeriahkan hari jadi ini, dilaksanakan pesta rakyat, ngontrol bareng, dan hiburan rakyat. Saya berharap berpartisipasi serta mendukung kegiatan-kegiatan tersebut. Persebaya Surabaya akhirnya resmi mastekno ngontrak pemain asing. Amido Balde, striker jebolan Glasgow Celtic iki digadang-gadang dadi gol getter Persebaya nang musim kompetisi 2019. Balde ngenteni posisine David da Silva sing minggat teko Persebaya. Meneng-meneng, manajemen Persebaya nggawe kejutan utawa ngagetno kanca-kanca wartawan barek tekone striker anyari Persebaya Amido Balde nang Stadion Jenggolo Sidoarjo. Cuma Balde sik latihan dhewean bareng kapten tim Karel Ruben Sanadi sing sik catu. Striker jebolane Akademi Sporting Lisbon iki tau mlakrak nang Glasgow Celtic iki digadang-gadang dadi striker garang ngluwihi David da Silva. Pemain kelahiran Genoa Afrika iki dikontrak saksuwene sak musim barek manajemen Persebaya. Manajer Persebaya Chandra Wahyudi ngomong nek Balde wis ngliwati proses rekrutmen sing diterapno manajemen termasuk tes kesehatan. Lakasile, pemain sing tau mbela timnas Portugal umur 20 tahun iki kuwabeh uapi pol. Sauntara iku, pelatih Persebaya Jajang Nurjaman ngaku seneng barek luwego nemen polahe dhewe wis duwe striker sing haus gol ngluwihi David da Silva. Lah kaitane rebo meneh sing jange uji coba musuh klub internale Persebaya, apa Balde ya didokno, Jajang kurung wani. Polahe Balde sik nyesuekno kondisi barek cuaca nang kutha Surabaya. Ambari Taufik, CTV. Keluarga olahraga tarung derajat utawa Pemprov Kodrajat tim siap dadi soebul bet kejurnas Kodrat 2019. Nang kejurnas sing rencanane dibeber akhir Februari iki, Jatim yo nargetno juara umum. Ya,
Kesiapane Pemprov Kodrat Jatim dadi soebul bed kejurnas taun 2019 iki disampaikno Ketua Umum Pemprov Kodrat Jatim Bambang Haryo nang selo-selone apel akbar Kodrat Jatim nang alun-alun Sidoarjo iki. Jere Bambang nek pengurus pusat Kodrat mercayoi Jatim, polai Jatim siap sembarang kalire. Opo maneh kejuaraan iki sifate nasional. Lah kaitane perkara atlet-atlet Kodrat Jatim dhewe, Bambang Haryo ya wis nyepakno atlet sing paling apik nang kelasi. Soal target, dadi soebul bed Kodrat Jatim jelas nargetno juara umum. Cuma ana syarat sing kudu dipendelengi ya iku daerah-daerah sing dadi saingane Jatim. Jabar, DKI Mbarek Jateng, daerah sing kudu diwaspodoi. Ambari Taufik, JTV. Janeng berita mamungkasi pojok kampung bengiki, tapi ojok lali, follow akun Twitter JTV nang @redaksi JTV Mbarek Facebook Nardaksi Spasi JTV, kengirip informasi, saran, utawa kritik. Makili sing tandang kawe aku ning Fika. Mbarek aku ning Caca, sugeng dalu, nedon rimo. Ayo rupane.